Arjuna Gade. Nok. Kawin yuk mas. Kawinan. Lebih cepat, lebih bagus kita kawin. Mayang Sunda, paribasane laka manusia kang seneng ana ing alam dunya, mung iwal aku kelawan seliramu. Langkah tandingane sayang. Iya. Bawa rasa, lamun kula kawin karo sampean pasangan sing serasi. Astagfirullahaladzim. Ariwat tak kusing bengen mula tiang gerakan bahaya model kayak ini. Ciri digawa sampai tekang mati. Ari bitak tiburi apriwin. Tak tiburi gawe mengkel gawe dugal. Kita. Iya. Mayang. Non. Eh siraki nok apa garap ngadu lanang aja neng kene siraki. Mendi. Jari kuen bukti deh. Kata-kata sewa karo sira kodingin mas mas bakana wong lanang pun coroba ya mending yang sing didemeni manusia biasa mah anak kan setan didemeni ih hari ngomong rikaki aja padu matu bae mang masa ngarani kita anak kan setan mah hari kono sama ini manusia biasa nih hai manusia dudu jin ndirai nih ya dewa iki rai iki cungur ki oh tadi iki cungur oh. Ardi todokaken jadi kapruk mas mungkin ki ning ndi ana bae ki mas iya terus kita ning subang iya kok kita ning kana ning japura ana japura kin ki kin kita ning sumber ana ning sumber aja-aja kin ki gendakane sirah kene ah mbok temen ka mas wis tuh kaya licinan temen bolak-balik bae ki Mayang Sunda. Sampeyan weruh ning kula. Kenter kita makene. Apa Mayang Sunda wis brikelingan ta? Apa Mayang Sunda wis kalen? Siapa sih sampeyan aku? Ya, ya, ya. Wajar lamun Mayang Sunda wis brikelingan. Pria apa? Mayang Sunda wis kalen. Karena sing ngerti, yen Mayang Sunda pernah erosi mental. Pernah depresi. Enak bae ring ngomongku sampeyan. Tolian urusan apa? Ganggu ning percintaane kita karo Kang Mas Pucuk Bumi. Ari barang mah kesirihan gini lho, kesirihan. Ya, wis ari wong barang mah. Dudu kesirian, dudu kesipin ya. Terus baka sira ya. Mayang sudah demen karo pemuda kien. Tulung aja ya. Buka sira pengen demenan masih demen karo wong lanang. Tulung aja karo kien ya. Kita nek demene wong sing cakame monyong bae. Tole apa batese? Temen karo wong cangkeme monyong. Enak sih yang ngejupeng grawel. Ya iya kin malambe kenangan gini. Mumpai sing diwati kok bakal ngejup bolong. Bolong udah kepaku. Eh, ana sing dilarang cinta terlarang iku anak ngawin wong tua, oh. Wong tua ngawin anak, nah. Adik kakange, kakange ngawin adine. Barangkin. Barangkin. Kini wong sejen, kita ne wong sejen. Nah. Nah, urusan apa? Nang. Siraki tulung aja temen karo mayang sudah ya. Sampai-sampai sirak kilamun pengen dadi siji lawan mayang Sunda aja ya ya ngundangin nang kaya anake lamune lamune bisa nih Rika ngundang kita nangku weruh konon weruh paham ya sapan cang yang bisa mar beri pangling sapan cang bakar raimu adalah kaya sirak kilangka lor langka telunnya cuman siji ya langka sing lambene dawa iya pabriknya gak ngebruk wis bukan kasira Pucuk Bumi kan? Loh, kok tahu? Ya tahu dong. Ah. Encang lamun weru Pucuk Bumi asal sing endi? Sing Gunung Krakato. Kok tahu? Ya tahu dong. Ah. Kok tahu? Kok tahu? Kok tahu nomor 16 kan? Mayang Sunda. Nun. Bener Mayang Sunda wis kelalen kalau kejadian sing pernah dialami ning Mayang Sunda. Dikelingan, dikelingan. Cang, aja gawe bingung, aja gawe pusing karo temenan kita. Rika. Mayang Sunda bakal sira kawin karo Pucuk Bumi bakal sira kawin karo Mayang Sunda. Ya, dikena dari wong tua pemali. Ya. Haram hukume, dosa. Haram dosa, haram dosa, haram dosa. Beli ngerti kita mana ngomongannya sampeyanku. Ya Allah, Mayang Sunda siraki bener-bener beli kelingan kono. Li, ya. But bye. Baka Mayang Sunda bener beli kelingan lanu sekelalen. Ingat-ingetan ya. Peristiwa sing pernah terjadi lawan diri pribadi nih Mayang Sunda. Bukat Mayang Sunda bener beli kelingan. Ih kejadiannya mengkenen. Ya endo
pegel beli nonggone mayang Sunda. Apa cinta nih sampean wis luntur, apa duwe singanya, apa sayange wis budal, nunggu telung tahun beli sampai. Khusus ngormati mama tuan rumah, kalian umi tuan rumah gede ngesing paling eman, kanggo bos mantu. Mau ngebisa nangis lanjerit nung sepling bantai, sunora berdaya, najan batin bliniman, kakang tegang wayu cinta. Sapa nih kanggo Kang Panca sing DBRI, Kang Panca sing paling eman, kanggo bos mantu sing paling sayang, mamai mumu sing duwe pohon duit, mamai mumu kon anjang, bos mantu sing paling eman, bos mantu, bos mantu, bos mantu, kanggo bos mantu AA Cepi Arjuna Gadel. AA Cepi sing paling eman, AA Cepi kaya andong kapitan waktu, mamai windi wong sing paling eman, mamai windi AA Panca. Mamai windi sayang apa mamai windi sing paling eman, mamai windi wong gadel, mamai windi AA Cepi Arjuna Gadel, AA Cepi Arjuna Gadel, AA Cepi Arjuna Gadel, kaya diiles renter sama AA Cinta Kang Panca. Oh Bapak Cinta jaluk beket manten mantan, Bapak Cinta yo Bapak Cinta. Mamai windi, mamai windi, bos bang, mama tuan rumah, bos bang. Sun gagas mata melolong ning negara ning wong bos mantu. Apa cinta nih AA Cepi paling sayang, bos mantu paling eman, kanggo bos mantu kanggo bos mantu Bapak Cinta, kanggo bos pangsit Kang Panca sing dongol, Kang Panca sing DBRI, Bapak Edina Kang Panca sing DBRI, Kang Panca sing DBRI, Bapak Windi Kang Panca Bapak Windi, kanggo Kang Panca, Bapak Windi Kang Panca matur kesuwun. Arjuna Wongkader, kapitan watu Kang Panca, Arjuna Wongkader nangis banyu mata beli matu mamai Windi, Bapak Dina, mamai Windi Oh, kanggo mamai Windi AA Cepi Arjuna Gadel, AA Cepi Arjuna Gadel, AA Cepi sing paling eman, Arjuna Gadel sing lagu kaya diiles mamai Windi letir sangat laki jaluk beket manten langka. Bos sayur sing gadel, remuk hati rasa dizolimi, sun gagas mata melolong ning negarane wong Kang Warnita, bos pangsit Kang Warnita apa cintane Kang
yang wanita paling sayang bos pangsi. Bapak Bini. Bos pangsi paling emang bos pangsi. Duh bos pangsi paling sayang bos pangsi, bos pangsi. Duh bos pangsi paling emang. Mamai Windy sih. Oh kada. Mamai Windy. Bapak Bini. Mamai Windy. Bapak Edina, bos sayur. Mama Windy, mung bisa nangis lanjerit, mung sepning bantah. Arjuna ga. Sun ora berdaya, najan batin beli nih mama Mai Windy acepi, akang pegang wayu cinta. Tobat kita aja kena rawati ora mas warisan sekretaris seri lanang indah-indahnya Halim Kang Mas. Oh ya astagfirullahaladzim apa sampean wis beli cinta kelawan bayang Sunda mas Ndokayu dan bayang Sunda kula Kang Mas. Terus terang bagi pribadi di Kang Mas, orang bakal gawe lelara, orang bakal menghayati rasa cinta, sungguh cinta ku setulus hati. Kang Mas bakal bertanggung jawab, aja mati. Kang Mas, iya. Mayang Sunda beli butuh janji. Mayang Sunda ora butuh rayuan. Ananing mayang Sunda sebagai wanoja pengen pisan kaya-kaya ne tepung dadi sawiji kelawan sampeyan. Ikulah kang dadi harapan kang didambakan awanan bengi terkecuali menantikan pernikahan. Uga sumpina kakang harapan ngomong saya. Bener sampean garap nawin mayang Sunda. Iya. Cinta ning mayang Sunda Kang Mas. Pasti cinta Kang Mas 100% Kang Den curahkan marang Dok Bomai. Bakal tak sumpingaken segala janjine sampean Mas. Khusus ngormati mimi tuan rumah kalian mama tuan rumah kanggo Mamai Windy sing paling eman. Khusus maning ngormati Acepi. Ditarik kembali khusus yang punya hajat Bapak Windy, Mama Windy, Kang Panca yang punya wilayah. Aayaya Kang Panca sing de wilayah. Arjuna ni wong kader. Kang Panca Acepi sing de wilayah. Mama tuan rumah sarang meme tuan rumah. Kang Mas. Oh iya. Sedulure sampean kasapa disebut di Mas? Mau disebut saya. Iya. Ling eling wong sabar, sabar segalane. Oh ya. Kaligane Kang Panca tinamodalane. Pasti kapan bebas. Najan pegel lan kesel nunggune. Acepi Arjuna gadel beli percuma Mamai Windy bisa kekuning. Oh iya. Kelakuan dadi jodone. Oh Kang Panca Acepi pitung bulan lawas, lawas teman mas. Pirang tahun zamane. Sampai pegel sun ngarep ngarepe. Mama tuan rumah. Puji syukur alhamdulillah. Mama Windy. Ning Gusti Kang Maha Mulia. Terlaksana bareng segera. Mama tuan rumah
dari mimitan rumah kanggo Kang Aso sing paling eman. Kang Aso, Kang Aso, Kang Aso sing paling sayang kanggo Kang Aso. Kang Aso, hey, Bapak Windy, Kang Aso, Bapak sing Windy paling eman. Kang Aso, Mama tuan rumah, kalian mimit tuan rumah, Mama Windy sing dihajar sekeluarga, kanggo sing di multimedia soti, Kang Aso sing paling sayang. Ora gampang yen wong kepengin seneng wong ayu, kudu gelem nglakoni larane weteng Kang Jami. Khusus kanggo Kang Aso sing paling eman, Kang Aso, Kang Aso, Kang Aso, Kang Aso. Ora gampang yen wong kepengin seneng, Bapak tuan rumah kudu gelem nglakoni larane weteng awawa. Moga-moga sewise kita bunga aja pada kita sunaya. Moga-moga sewise kita senang segala suka duka bareng-bareng. Heling eling wong sabar Kang Aso, sabar segalane. Pasti kaligane Kang Aso dina mudalane mama tuan rumah, najan pegel lan kesel nunggune ACP Mama Windy beli perjemah bisa kelakon nekang pancen kelakon dari jodohnya. Kanggo Kang Aso, Bapak Windy, Kang Panca, Kang Aso, kanggo Kang Aso Arjuna Gada, Kang Aso sing paling eman, kanggo Kang Aso, Bapak Dila, Kang Aso, kanggo Kang Aso, Kang Manto, Bos Sayu, kanggo mimi tuan rumah, kalian mama tuan rumah yang gede ini sih. Pulang ke bagian kak. Siapa kak? Tuh, orang boleh. Ora gampang oh, yeah. Yen wong kepengen bunga wong ayu, kudu gelem lakoni barang sing susah mama cami. Wah, aku sedok dewe gede sing paling edep sing paling eman. Ora gampang oh, yen wong kepengin seneng, kudu gelem lakoni larane weteng. Moga-moga sewise kita bunga aja pada kita sunaya. Moga-moga sewise kita senang segala suka duka bareng-bareng. Eling eling wong sabar, sabar segala nekang aso mama tuan rumah, kaligane Mama Windy dina modalane. Aja khawatir tanggung jawab Bapak Windy, najan pegel lan kesel nunggune ACP Arjuna gadel beli percuma bisa kelakone kelakon dadi jodohne. Hampir hampir salah wajib Kang Mas sampian ku huru blisi. Apa mulane mayang Sunda ning tengah wengi pengen pisan ketemu kelawan sampean?
Apakah ana keperluan kang perlu disampaikan marang Kang Mas? Banget perlu Kang Mas. Sok agya jandika kodar ke marang pribadi nih Kang Mas. Kang Mas. Iya. Yeah. Mayang Sunda sekin sampun ngandung. Ngandung? Kula wis lagi bobot telung wulan Kang Mas. Kok ora katon sih? Wis telung wulan. Ah, kita marah gak ada tebong cilik. Tekan pitung wulan gak masang arah gede gede ya. Ya wis ora apa-apa masalah kandunganmu. Isu kan berani berbuat, berani bertanggung jawab. Awas Mas, aja sekedar ning omongan. Sebabe bakal wong lanang jaman sekian. Manis ning rayuane, manis ning segala janjine, pada kenyataannya doyan bohong. Toli gak Mas? Pakasan wong rawati wetengan iku sejen karo wong rawati tape. Bisa. Bakal wong rawati tape. Saya dina, saya kempes, saya manis rasanya. Bakal tape. Pakasan wong rawati kandungan. Iya. Saya dina, saya wulan, saya gede, pahit akhirnya lamun sampean beli tanggung jawab. Sumpah, Kang Mas tanggung jawab. Anamun kauruana. Dudu baiki sun menghendaki cinta anamun karena sun lagi anduene cita-cita kang durung terlaksana. Maksudnya sampeyan? Maksudnya sun pengen pisan yaiku kang memperdalam ajaran agama Islam. Sampeyan garepan memperdalam ajaran agama Islam sing artine sementara ninggalakan mayang Sunda. Iku maksud lan tujuannya ini. Pai waktu Mas, seminggu ya? Seminggu? Mm-mm. Terlalu dekat. Sebulan. Sebulan masih keparangan. Paling lawase tak pai waktu Mas rong wulan. Rong wulan. Kayaknya masih terlalu cepat. Ya hari konon sampean garap ninggalaken mayang Sunda pirang wulan Kang Mas. Isun sedurunge sun tuntas ya memperdalam ajaran agama. Kaya-kaya ne sonora bakal kembali, tapi aja watinan aja melang mengko suatu saat isu bakal kembali anamadu pribadimu ya, apa maning kandungan bus gede bakal tekakui lahir batin Kang Mas ya. Mayang Sunda sabar nonggoni sampeyan ananing sampeyan awas aja lanca linci luncat saking janjine sampeyan ora bakal sayang kudu sing percaya. Doa nekula mayang Sunda selalu menyertai sampeyan Mas. Mulai semono aja ngerti orang-orang. Saiki kan sembal Pak bisa. Ya. Tolong jaga diri. Hati-hati Mas. Da. Da. Mas. Da. Da. Mas. Mayang. Lu apa mani? Aja doa-doa Mas. Mayang Sundane masih demen ning sampean. Mayang Sundane masih kangen ning sampean ku Mas. Masih rindu ning sampean. Dewi, Dewi. Ndelang napa ya? Kan rada menyon, kin menyon temenan. Sengita. Ya pada bae ora beda pira, wong lagi seneng-senenge lagi asih-asihe. Kok ditinggal ya jambak toh. Dang dan Mama Ekwin sing durung Cirebon pagotan. Iya. Oke, dibebeda ning bos cilik karo sekretaris. Dang dan jadri pane gelis. Abong-abong. Lewak-lewak orang ini. Abong-abong serep ya. Tapi ora apa-apa lah. Satu kewajiban. Aja sesuai Kang Mas. Yes. Dah. Tolong jaga dirimu ya. Dadah. Dadah. Mas. Dewekan mana? Sendirian lagi ya bu. Sengit kita mah. Tugal. Tugal yakin. Kayak wong beli pada lok enom. Kayak lok enom dingin baik. Kan mah. Tembe gak ketemu sedelat. Ditinggal mangkat maning. Tinggal mana? Ganti Maya. Senajana sedelat. Ya. Rasa rindu wis terobati. Jagat wis bengi ya mang, pokat ramane weru. Permisi mang. Kakange, kakange siapa? Kakange mau kan? Hei sembarangan, bakasan kian, bapakku. Oh, bapak.
pengen urip le. Sapa, Je? Arane? Iya. Kanjeng Rama Rakyam. Buatku. Sing pengene seri Ganesha Dharma Saputra kah? Iya. Kine wis doyok. Wis doyok ya. Beli mati-mati. Lagi apa kono? Rama. Rama ku sing awit mau ta, Rama? Oh, Rama Kesro. Syukur, syukur. Jawarahan, Rama. Apa? Kenapa sih nyusul mayang Sunda beli lok beli perhati Rama? Rama ku priwen sekin mamayang Sunda wis gede, wis dewasa, beli kaya lagi pengen maning, kloyok mana ditiburi? Mangkat bene dikintil kintil. Ku ki mau wis gede Rama. Ai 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 ai. Ya kuniku kena wis gede nek hari lagi masih cilik mau ora apa-apa. Bakal serang wadon tolelungan diumbar-umbar baik. Wong wadon madue barang pecah. Sampianku barang pecah sing ngendi? Mayang Sunda mangkat singgung mah beli gawa piring, beli gawa gelas sih barang pecah. Mani. Oh, barang pecah ku anggap panen mah gelas piring ya. Hari kono napa sih? Barang pecah sing digawani sendok mayang Sunda. Oh, sing artine mayang Sunda dadi wong wadon kudu sing waspada, teliti lan hati-hati. Iya, Rama. Aja watin mayang Sunda segala ucapane Kanjeng Rama selalu sumpingaken amane Kanjeng Rama selalu tek anuti ya Rama ya. Ya iya kudu dianuti ya. Nok. Nun. Terus terang baik. Priwe. Rama teka meneki sebenarnya marama kerap upai kejutan nih senok. Oh, tuku kelambi anyar maning ya Rama. Beli. Biasane anyaran maning. Ora. Karepan tuku kena emas berlian sing bagus maning. Beli. Hari kono kongkon apa? Senoke wis gede. Senoke wis wayah rumah tangga. Jadi Rama ke arepan ngupai jodoh ning senok. Ya ampun, apa-apa para mama? Rama ke arep ngupai calon jodoh ning senok. Mayang Sunda kongkon kawin. Senok ke tek kongkon kawin. Dijodoh kakek ning Rama. Tak jodoh kakek ning Rama. Ya ampun. Priben gini. Rama ku nang apa sih nembe ngomong sekian. Mayang Sunda wis gede Rama, kadar usia makin nembe 15 tahun be. Nembe 15 tahun luwi ya wis bayar rumah tangga ora. Jadi sampai ne pengen gendong-gendong putu. Jadi sana ke menang baik kan Raman wis pengen ngemban putu menang ning kene ya. Raman di Raman ne. Yang ku bocah tekongkon mene beli. Ana ning kene wong. Ana. Los-los pengen di rumah yang sudah. Yang kene kok. Aduh ma. Serba kender kita ke lebak kene. Sebagai apa ya Maya? Dituruti. Priwen. Dituruti Rama. Kaget ya? Kaget barang meru mama yang Sunda. Seneng kan? Ji, Mas, dadi Dika. Yang Dika ayo ngadul getak. Mas, ya Mas bayar jadi Dika. Maksudnya Mas sampean? Ya, ki calon suwimu. Sing bener ah ngomongnya. Laki kah? Suami. Oh iya, calon tsunamimu. Tsunami nerjang Cikedung. Suami. Suamimu. Ya ampun. Seneng kan? Kemuyubai. Kemuyubai boleh. Mas, dadi sampean ku pantesan ke mama Queen. Bakal mayang Sunda garpan adus ditimbakaken banyune. Ngerti kan? Bakal mayang Sunda mangan. Disediakaken mame. Paham kan? Hari kono sampean ku anak karep. Anak karep karo mayang Sunda. Tapi watir kalau mama. Watir apa? Sampian mama langgawe sengsara. Aja watir ya. Aja watir mayang Sunda digawe sengsara. Apa sih? Kak
Kang Indra Kesumati lamun kawin karo Mayang Sunda, gartek eman gartek sayang Mayang Sunda. Contohe ning apa? Bakawis kawinan, tas kawinan Mayang Sunda kibri kongkon metu-metu. Ning jero kamar. Ning jero kamar bae meneng. Ya ampun. Kunku saking sayange saking emane. Selawase, Mas. Iya. Mas, seumpamane Mayang Sunda pengen mangan. Ning jero kamar. Pengen nginum. Ning jero kamar. Pengen adus. Ning jero kamar. Ya ampun, kari mangan nginung adus mah umum. Mas, seumpama Mayang Sunda pengen nginung. Ning jero kamar. Bagen Kang Mas Indra Kesuma sing buang toge Mayang Sunda. Sowak karo. Ya wong demen mah apa bae ga dituruti mangsa wurunga Mayang Sunda. Kang Mas ki bikelingan kenang apa-apane ning Mayang Sunda. Kelingan apa-apane, Mas? Kelingan kenang gemblenge. Aduh, ngrayu sampeyan mah ah. Pribasane. Apa, Jeng? Beribu-ribu bintang di langit. Tidak menyusul rembulan satu. Artine? Beribu-ribu gadis yang kupingit. Tidak menyusul Mayang Sunda satu. Edan. Hi, wong lanang. Ngecaprak baik. Wis bagian apa sih Mayang? Yang Nun. Aja kamu yupi gak, Mas? Wong tua ki kabeh geblegar gawe sengsara ning anak. Ngerti, Mas. Wong tua pengene anake ku bahagia, anake seneng. Mulane ramane Mayang Sunda ki jodohake Mayang Sunda karo Indra Kesuma. Beli bakal kecewa Mayang Sunda. Beli bakal kecewa ya sampean janji gak kenapa? Hah? Cita-citane Kang Mas Indra Kesuma, lamun wis dadi siji karo Mayang Sunda. Mayang Sunda gartek sayang, tak eman, tak gawe bahagia, gartek toko kangen karang. Wah. Waduh. Sisan kanggo gawe omah. Mayang Sunda di toko kangen karang seumane. Ya ampun. Ini karena Mayang Sunda. Wah, ini kene. Pirang hektar karange, Mas? Ora hektaran. Oh, pirang bau, Mas. Amban. Hari konon pirang bau. Hah? Ora bauan, ora hektaran. Konon? Cukup rometer persegi. Wah, tiwa seneng-seneng. Digawe kangen karang seumae. Rometer persegi. I enak beli gawe umah rometer persegi mah. Kamber Mayang Sunda karo Indra Kesumane kan beli ado-ado, nempel terus kayak karet. Ya ampun, kari wong loro mah bokat kempet, Mas. Tapi bakasan kok duwe anak? Ya gampang. Kari gawe pe meng dhuwur. Sumpama duwe putu. Ditambahi meng dhuwur maning. De buyut? Ya meng dhuwur maning. Ngiras nyusul negarane manuk dara. Kebruk nendene cikedung. Bari gani semono pantese gawe kuburan. Gelem ya Mayang Sunda neng. Ora gak ah. Sengit ta. Wah, ya kebodohan bakal Mayang Sunda begelem karo Indra Kesuma. Kebodohane Mayang Sunda leban dia ya. Bakin kaya kene gak dudu anake wong sembarangan. Dudu anak ewong praktekan sampean ku apa beli weru Mayang Sunda beli weru Mas lah. Sampean nek bapak anak ewong sugian wong sugi iya ngadirakan wong sugi sengit nama mulanya nyantri pirang-pirang tahun beli balik-balik karena anak ewong sugian anak apa sih kurang maning dikirim kirim apa Mas baka kita ya Indra Kesuma dudu anak ewong sembarangan nung bapak kita ki duwe PT Mayang Sunda weru bapaknya duwe PT berarti kan kita anaknya PT sing bener kari ngomong iya bapak kita ki duwe PT berarti kita anaknya PT kape dewek kok wongku apa salah mene duh kita ku ya dugal beri ngongkin ki mekenen ki Mas anak pantes ga bapaknya kita ku duwe PT iya. Nah kita nekonon anaknya sing duwe PT oh tadi salah oh my god kale sancakem tua wis deputu Mayang Sunda nun gelem ya aja memaksa los Mas balik sampean nih tadi begelem Mayang Sunda senajana deket parak lawan sampean tapi kongkong demen mah Mayang Sunda ku beli wah ya goblok Mayang Sunda sih lagi beli temenin kita enda darane goblok apa beli weru apa sih bocah wadun kepada temen kita teka dewek sampean bu apa beli paham bu Nike Ardila mati temen kita berkelakon wah anyes Mayang Sunda Mayang Sunda Nike Ardila mati nabrak pibitan iya kan ke frustasi balik los temen kita berkelakon sampean ku saya suai saya nyap-nyap ngomongnya balik biasa kita mau nyap-nyap Mayang Sunda beli demen nih sampean tadi angger beli gelem beli
Apa beli rasa sirah? Apa sih? Hiasan bagus tukunya siapa? Ayo, ayo. Ya tukunya sampean, Mas. Kita menoko akan soten bokat sirahnya aku gelem. Bakal sirahnya bigelem, bidemen karo Indra Kasuma. Prenek akan. Ai. Dicali. Dari sampean mau ngobaikin bakasan gajian anak karpe. Ya pasti dong. Kokon mayang sunane gelem. Ya pasti. Sekim beli gelem di jaluk maning. Prenek akan. Yanya, Mas. Dicali. Cupar ya mayangnya. Cupar. Harap caper. Kita menokokakan soten bukan gelem mayang sundane. Oh, wong lanang. Dicali. Salah-salah gak ada menang makono. Iya, Mas. Mene. Lokat nganggo rabine dalang. Oh, pada murah. Gelung-gelung memekwin tukune wong pian. Iya, iya, iya. Aku cali ya. Gajian 6 juta tokap pinggo tuku hiasan. Kari-kari sing dituku kok kene. Beli gelem. Anting-anting. Tukune wong kuwan. Ya Mas, bokat nganggo mantune dalang. Los. Gelung. Gelung. Ya Mas, bokat nganggo boke maisem dalang. Los, mana? Go, titip. Dilong go. Endah. Anak-anak abe. Si pada putur kun mayang. Iya tah. Iya. Heh, apa je masih mulek beni kene sampeyanku? Ya masih mulek yang ning sirane masih anak. Apa sih? Durung dinyakakan kabe. Apa je mayang Sunda? Lambine sampean masih ning lemari ketepakaken. Apa berkeningan sira? Embo. Celana kotok tukune siapa? Aduh mayang, gelem sewang Ayo. Iya. Sampean ku weruh. Sira nganggo celana katok sing abang sing oleh tukune kita ora. Oh, weruh. Cale bakal begelem mah. Pokoke tuku sari yo ndan. Yo. Toko kenal lho ning pasar kene. Beli putu celana sing anyarku. Ya wis apel ya, Mas. Kita mah pengen jaluk soten celana katok sing dinggo sirak oleh tukune kita. Oh, apel. Cale. Kok dingin, apel ya Mas ya, yakin apel kok esok kotak jangkola kene mobil kijang sining kono kah? Beli, sekin baik mong beli gelam tu cale beli aku cale kita tukang maksa nih di lanang-lanang gelam beli? Beli wah iya iya nih mau wong tuane sih bener no. Sih mau gajar gak kita kimong di jodoh-jodoh akan ku wakilnya kayak kenen weh Rikang ku priwen-priwenan sih. Priwen-priwenan sih. Jodoh-jodohaken. Cari mayang sundane gelem. Iya, kok gelem beli. Beli gelem. Beli gelem. Dumongi. Beli gelem kurang apa? Jambu temen. Wis, bakal kon mau urusane kita katerga. Dumongi. Iya, manajerane. Mendi. Ika mayang sundane kerak, mah. Mayang dalam Rama Nenek. Rama sok gatur-atur sok Rama sirah kayak bebek brodoli. Bebek brodoli kayak kono apa sih? Iya osinan sampean mandi badak nakaro satoan kian pilihannya sampean ku iya singgar kokon kawin ke rumah yang Sunda iya bocah hebat cupar kudu Rama cupar iya kenapa cupar masa delengan bayang Sunda di perut tuliku oh diwarai ayo iya iya kok diwarai coba ngai drak siapa? Sira dadi wong lanang bakal nyewake kok jatoli dijaluki maning lagi apa? Ya bukan mayang sundane bli gelem, Cek. Ah. Ya jadi jaluke to ngantung paweweh. Kelingan apa sih sampean ku pengen lagi nom? Hah? Semono lagi nome pada bae. Temen wong wadon beli terima wong supaya kaweweh dijaluki maning. Beli kita mah. Beli-beli. Kaya sira. Sakin tolok soten sampean. Oh. Yang kurang sepira sirah memilih calon pendampingnya siraki bocah ganteng gagah pantes tuli bural kuno ya memang rawat deleket ku hari rai marai ku ganteng ku wis dek wis temen mana wong tuane mamarak marak nih
Ganteng Pak memang ganteng Rama. Kasep ya kasep. Mbak sayang. Apa sayangnya? Tinggali. Sayang apa? Sayang apa? Sayang anak. Mereka masak. Si barbar. Temennya. Temen barang emang saking isin. Dipengen enggak sampean wis diputu. Masih nom. Wis kayak kayak waraki ya mbak, waraki ya mbak. Wis tua gak beli dua putu, beli dua anak. Dok, ayang. Dalam Rama. Jadi sira oleh pilihannya Rama kudu nurut, kudu gelem. Sira kudu kawin karo Indra Kesuma. Rama. Iya. Mayang Sunda nyuwun ampun, sebu maaf. Lamun mayang Sunda dinurut ning omongane sampeyan. Mayang Sunda bingung Rama. Tenang apa mesti bingung? Rama milikku beli bakal cewa kanggo sendokku. Tuli apa alasanane? Sok. Kenapa tuli beli gelem? Mungkin tanpa anak alasan, siraku tentune gelem dipilakene wong tua. Wong tua milaken jodohku beli bakal nyasaraken. Oh. Konon punu mayang Sunda? Ya. Kulane beli gelem karena kulane sampun. Sampun. Sampun apa? Ah, kulane sampun ngandung. Wis ngandung. Kulane wis lagi bobot Rama. Sirane wis bobot. Sirah sekandung, wis meteng. Aduh ampun orang sengkel orang dinyana. Gawe wirang gawe isin. Magawe isin. Apa kenma yang sun? Mayang Sunda ne hilang. Bakal wong wis peteng wis kandung tentune sira pernah kawin. Rama pernah nikahkan sira karo bocah lanang. Wis ora pernah nikahkan sira, sira ngomong seken lagi peteng lagi ngandung. Karo siapa? Bu Canti, ha? Bu Canti. Kelawan Kang Mas Jaka Sengara. Putra saking Pajajaran Rama. Jaka Sengara. Putra Pajajaran. Benar. Anaknya Prabu Siliwangi. Kurang ajar. Rama kiweru bakal Jaka Sengara anaknya Prabu Siliwangi. Wong tuane berapine pirang-pirang. Tentu anaknya masa benera masa camplengah. Tapi Kang Mas Jaka Sengara wis janji Rama. Janji. Bakal tanggung jawab kawin mayang Sunda. Janji. Hah? Janji. Maafin sampean. Sampun kesusu nafsu Rama. Apa jebri dugal? Mayang. Dadi mayange wis meteng. Wis bobot. Oleh pirang bulan. Rong bulan, wis beli apa-apa, mayang Sunda wis meteng, wis ngandung gak bahagin Kang Mas Indra Kesumane. Hari wis kaya kene narapan sapa mani, kau dikan duli. Gelem ya, masa dikawinan Kang Jaka Sengara. Mayang Sunda tetap nunggu Kang Mas Jaka Sengara, Mas. Kune ramane sewot. Bagen kaya sudah nanti kebugi. Hari gelem ya. Bagen Kang Mas Manu akaken. Kula nemong Mas. Dari kono. Bakal masuk di gelem bae. Bayang. Dalam berapa? Ajar sira wis kandung ajar cerai bobot. Tetep surga kudu kawin. Karo Indra Kesuma. Pilihane Rama. Kula nemong Rama. Apa? Kawin kelawan Kang Mas Jaka Sengara. Kawin kali Indra Kesopi. Anak macam apa sih?
Wataib Rabi banyu kecomberan wong tua digede-gedekakan sira. Ayo lurus beli. Ah, lurus beli. Jalan sampai gelap beli. Takal sampai ngelawan anak Rama. Rama. Lawan. Tenimbang wayang Sunda beli kawin kelawan Kang Mas Jaka Sengara. Lebih baik wayang Sunda berpisah kelawan sampean. Kang Mas Jaka Sengara wayang Sunda melu mah. Wah, edan bocah. Sinting, suak. Rama, apa? Kula ki pikiran karo wayang Sunda. Pikiran. Pikiran. Sampeyan wayang Sunda mangkat sing panggonan kudu di tahan. Ditahan. Kita ne tugal, kita ne sengit. Wong tua digawe apa ning anak kaya kono? Melingane teman. Lagi duwe wewana. Punten Rama, mayang Sunda ki lagi bobot, lagi ngandung. Bro, bobot ngandung putune sampean. Oleh kudu priwen. Mending lamun tekang slamet te mayang Sunda ki. Mayang Sunda karena rasa kecewa, frustasi bunuh diri, siapa sing rugi? Daripada kita digawe wirang, digawe haram hukume, lebih baik bocah kok nyingkir sing tempat iki. Bakal mengkonon Indra Kesuma mah demi cinta kelawan mayang Sunda, sampai dengan di bae mayang Sunda bakal tertipuri permisi ra. Oh, sira masih demen los di buran apa kacer masih demen. Aduh ya cilaka. Isu iki digawe wirang ning anak, mesti kudu apa kang nebus dosa. Ya, yen mengkonon bocah-bocah karena pondok pesantren bakal tertinggal karya karena kita ini harapan tapa berata ning Sunda kelapa. Kejadiannya mengkonon mayang Sunda. Mungkin mayang Sunda kelingan ninggalakan pasir putih kerawang mayang Sunda gawa kandungan. Kang Mas Indra Kesuma. Ya isun Indra Kesuma. Ampur aku. Wong lanang sing bener-bener katres nang kelawan mayang Sunda. Wong lanang sing bener-bener kedanan kelawan mayang Sunda. Sampai ningen di mayang Sunda tak tiburi. Terus kandungannya kula pripun, anaknya kula pripun, Kang Mas. Aja khawatir, anaknya mayang Sunda selamat. Selamat uri. Bahkan saking wis dewasa. Anak ningen di, Mas. Bakal mayang Sunda pengen weruh, ya. Keturunannya mayang Sunda apa bisa nih Indra Kesuma larang mayang Sunda kawin karo pucuk bumi bakal pucuk bumi kudu duwung sejen ya siapa? Ya anakmu mayang Sunda apa paman? Pucuk bumi iya sira ninggalakan gunung Krakato pengen gulati Sudan mawong atuamu bakal sira durunguru yakin ibumu mayang Sunda ibu nekula iya bu cung ibu kacung untung sampean turun di kore-kore ya bu nembeti apakah kena ndak utak wiyak-wiyak bayar ya pada bayar cung bu bu cung ibu kacung ibu cung ibu kacung aja mono-mono wah sinting ngomong sira sing sinting soak sira sing soak masa anak kangen karo wong tua jadi jejak kita demen sing bengen gak priwani mono-mono ya entah ki mambok riang kudu paman ngeten mbok-mbokan sih dok apa sih sampeane ibu kangen saya bu cung ibu kacung ibu kacung ibu oh ilah ilah oh diwara aja mene-mene aja mene-mene aduh mas kan bisa nih anaknya kula cangkemi monyong nang apa kaget ya iya nang apa mboke ayu bapaknya ganteng tibang tekang anak model kayak konon iya anak asale asale ya kan waktu mayang Sunda ninggalakan pasir putih ya nanjak ning pucak ke gunung Krakato ning kono kan bungane mayang Sunda kiwiswayae mungkin ya iya terus mayang Sunda nyelendeh ning watu iya terus ning ngarep ke anak watu maning kiki saking bitahaning bocah sing sedurunge kandungane mayang Sunda pengen metu jlanat bisu waya-waya
jadak jaduk watu mulanya cangkeme jontor. Asale bisane monyong ku. Sampeyan ki aja sobut temen gak paman. Sobut priwen sih? Yung kita sing dukun niku. Ya masa anakan wong kaya anakan kodok menjelana dhewe. Ya iya, Jung. Pakawisaate mamang kono. Mbuka, Bu. Apa iya ta wong kene? Ibu-ibu kapan lairaken jlonot kaya anakan kodok konon. Pakawisaate mak iya. Terus bisa nireng blegetrek mempon. Maune mah waktu lahirnya mah kuning. Tih, maune kaya sira. Terus bisa nireng, ya mau kak jaduk ning watu mental ning iringan anak kecomberan belum mulai nireng nyemplung ning kecomberan. Oh ibu, mengapa engkau melahirkan aku di pinggir kecomberan, Bu? Sayang tak eman ngong ganteng. Iya, Bu. Tak sayang ning ibu. Pasti tak eman mangsa. Kok belum ngerak, Bu? Keman mangsa burung sidang kudu nerima ning kenyataan ya. Apa sih? Ya nerima najan anak kira model kaya konon ya. Ya itu ngingu anakan setan, Mbak. Sampai kari ngomong ya. Beli rugi ta. Beli rugi aset ya. Maksudnya sampean? Beli susah makaya jungkel jempalik maka dua model anak kaya kenen kia. Iya. Kok kenapa? Tinggal di rantai gulune. Rantene sing dawa, iya. Terus dupai payung digawa ning pasar. Terus nyapu. Alaiya. Direken anakan kentek masama ya. Aduh, wis kula seneng, Mas. Toli bertahan ya urip. Wis karuan blesa kireng urip pisan. Iya, iya. Ya ning noli tekar parep urip ku bagian blesa kah. Kin sebagai tanda terima kasih kula utang budi karo sampean. Terus kula gelem dikawining sampean. Gelem? Iya. Bener. Iya. Nrima. Iya. Wis bagian wis kula agama sia. Hei, hei, hei. Kok dingin kebu? Sampean ki pulang terimane bagian dikawin kono. Nyung demen sing bengen kucung. Sampai gelem karo wong lanang gelem. Masa kone reang duwe bapak walon blesak temen. Dikewalik tenan. Jadi bener sampean ki temen karo mbok reang. Ya temen. Yakin? Yakin. Lamun sampean temen karo mbok kula, kula mah duweni jalukan. Apa jalukan? Toko kakan motor Pixen. Aja. Apa sih? Aja ngon tuku motor Pixen. Apa sih paman? Kone watir diaru-arui nang ewo. Bisa ne. Ayo motor Pixen kan santer. Ya iya bener. Kone sira sing nunggang mah najan elon gak jare wong ewer wer aduh ce santer temen. Ya iya suara nalpot. Beli angin. Kun ku beli kenang santer yang motor. Santer yang apa? Lambe kenang angin wer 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 wer. Setuju ya Jung ya? Setuju. Setuju lah Bu. Setuju. Ya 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 wis. Mas, sampeyane sebaliknya kudu nerima ning anake kula. Bagen ya, tak terima. Iya. Cuman kita ke duwe kaulan. Kaulane? Pada-pada dadi siji. Iya. Anak sirane dipateni. Yakin ini anak walon bulat karo bapak walon. Sirane coba sing dadi bocah sing alim coba. Sing londo ning wong tua bakal wong tua mandi celondokku. Buruk wae segala-galanya. Sok, ngono. Paman. Aja paman. Aja paman. Aja paman ngundangi. Ngundangi apa sih, Bu? Ayah. Oh, ayah. Iya. Ayah. Ngundang ibune, Bunda. Iya. Bunda? Iya, saya. Ayah. Dede datang ya. Iya, Dede Nyong. Ya. Dede Nyong sampai pengen diundang Dede Keting. Dede? Iya, Bun. Seneng beli ketemu karo ibu. Dede seneng, Bun. Pengen beli ketemu karo ayah. Pengen ayah sing asli. Ayah? Papaku di mana ya? Aduh, papa. Ayar motor maga gesek nah. Rai dicerowoki bae. Takon ayah, takon papa, takon bapak, takon ramane jeneng. Takon wong tua lanang ira. Iya. Ya, bakal wong tua lanang ira sekin arane ganti ya. Siapa gantine? Dudu Jaka Sengara. Bakal silang gulati aran Jaka Sengara mual bakal ketemu sebab wis ganti lawan aran Sunan Rohmat kagelar rama kaula. Iya. Sunan Rohmat menengnya beli ning pejajaran teng pundi niku ana ning kawasan Gunung Godhog tepate ning daerah Garut ya. Sadiki rama Sunan Rohmat menengnya ning Gunung Godhog ya mau ya waktu janji kelawan Wayang Sunda pengen
memperdalam ajaran Islam. Ternyata sekian ya, Jaka Sengarawis berhasil, bahkan santri lan muridnya pirang-pirang ning Gunung Godok. Sekalian pesantren cuk, ambil dari wong pinter ya. Sida kan beli guru agama ya, karena sida lahir ning puncaknya Gunung Krakato. Bener. Mulanya tekarannya pucuk bumi ku karena lahirnya ning puncak Gunung Krakato ya. Bahkan pucuk bumi berarti kan pucuk yang lemah ya. Gunung hari ramane kula simundi bakar Rama Ki Ajar Sakti waktu isun kembali ya ning pasir putih ramamu ninggalaken pasir putih saiki ramamu lagi muja semedi bangun tapa berata ning daerah Sunda Kelapa lagi tapa iya lamun cuman tapane sejen karo manusia liyane ya tapane Rama Muki Ajar Sakti kia diarani mati kaya beli mati diarani urip ya beli urip laksana batang mula benjang ya ana pulau utawa daerah kang kesebut luar batang iku bekas tapan yang Rama Muki Ajar Sakti oh konon pulau luar batang benjang cuman sing bisa gugah tapan yang Ki Ajar Sakti ya ilah mayang Sunda kerungut jum awakmu ngulati Rama sebaliknya ibu gang ngulati Rama konon bu iya ngulati eyangmu bu non ayah dede sepisan mani kaulan ini ya kaulan baik dede kaulan apa sayang yakin ke anu ketemu sing kedua kali ya ya aduh indah nih lamun lunga-lunga karo anak walon anak sing ngaru-ngaru ibeli sampeane maning bakal demen mboke kudu demen anake oh iya iya bu cangke tembangan ayah bu kesirian beli ko nenek apa sih ibunya harap bulan madu yang kok kulakan uru bu anak singgil lentak anak-anak kan pedus mau kok ngudang-ngudang sirapnya ini longan panggung ngudang-ngudang weh Bapak Tuan Rumah dihormati iya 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 A.A. Cepiar Junagadar sarang bos mantu, bos mantu, iya. Sing paling Mama sayang, Windy. Mamai Windy, Mamai Windy, cakap Mamai Windy, jaluk ibu. Ayo, ajarin kene tapi. Kangge Mamai Windy, tuan rumah paling sayang, bos mantu, kanggo AA Cepi Arjuna. Masih Arjuna Gadel. Masih. Nanti diiringan. Wong rayuan ku ah apa wisman lirak keset regang diri acep yang rejuna gadang ning matane sampeyan kaya barang loakan oh kan mas orang anggap barang loakan apa iya A.A. Cepi Arjuna Gadel duh diriku wis dianggap apa nikmatane sampean A.A. Cepi sing sayang ya. Terhina diri karegane Mama Windy Mama tuan rumah sing paling sayang sareng ibu tuan rumah keting Mama Windy saking bos aneka tunggal Mama Hajiono Kustono kangge ngormati tuan rumah sekeluarga Arjuna Gadel sing paling sayang. Tak apa cantik saya. Langkau sebalik. Pengen kula dibuang kaya ampas di lara selawang selang. Ora bakal tak gawe laras. Apa iya, Mas?
kang mas bakal eman bakal sayang. Ku lebih percaya karo sampe. Kepuran seenakin jalur hubungan badan nganggep sungkem pengen duh diriku ngalu wis dianggep apa mama Windy sampean marek mung butuh jaluk ibu terhina diri langkah rengkani aja merasa terhina sayang sampean menjaluk ibu baik saking sayang kawin dingin mas saking cari joget gel bakal sedang anak baru ya joget iku anak batu rec coba titik laras. Eh mas, kang ada deh las. Cek deh, iya las, selalu belanja las. Memang begin pernah barengan, tulung aja nganggep murah. Orang bakal nganggep murah. Seenakin jaluk hubungan badan beritahan nganggep sun gampang larang apa wisinya lir keset rega diri nikmatane sampe anak awak sayang barang laka aye apa duh diriku wis dianggep apa sampean marek mung butuh jaluk ibu terhina diri langkaregane dede hidup seliake barangane ade dede apa sih romo kena bakat temen temenan pengen nemoni ramamu enggal temenana sebaliknya ibu bakal menggugah tapane bakal Garut kawasan Gunung Godok mana nang ya kono bu sementara ayah karo ibumu bakal tekan ning daerah Sunda Kelapa ya. Permisi bu ayah permisi ya yeah. Mono bu permisi nah, bu oh bener wara mono nyong duh yuk tinggal ya. Wong becik pasti ketitik, wong ala pasti ketara. Sapanan dhuwur pasti mundur.
omae Dede Ayu senajan samping sumpah sun masih tetap kene ngena awak sing daerahmu lagi waktu masih bareng ayang Mamai Delinya, Mamai Delinya sayang sampean ngemani kula kumpang ati Mamai Delia wong pawidian sayang nurut sapreng